Pangling kok piye, Le? Kok sampean pangling karo aku ora pangling karo sampean. Monggo aku ora nganggo sandangan apa-apa lho. Sampeyan nganggo sandangan macan. Kok dadak takon iki sapa? Rasa sok ngowahi adat, Le. Kakekne Semar iki sapa? Sampeyan tindak ngendi-endi ditutke kakekne Semar. Kok saiki sampeyan arep mentolo karo kakekne Semar? Nun sewu lho. Ora kok jeneng aku piye-piye ora. Aku mengelingi karo sampeyan. Engko mbangane penggali kakekne Semar tatu mergo paman bilani karo Siwa Ndarawati malah ora lahir batin tresna karo sampeyan, sampeyan kelangan pamomong. Mbok dipenggali. Wong niate kakekne Semar kuwi apik, niate kakek Semar kuwi becik nyelametake negara Ngamarta aja nganti kena pagebluk. Aku malah sampeyan ngiri godha mergo ora percaya yen to niate Semar kuwi lahir batin tumus saka jroning batin sing jero. Terus tok godha cara kaya mengkono ya nek kakekne Semar ki lega, nek ora lega atine gelo. Piye gagasen? Koko Prabu ingkang rayi ngarep burujipun Setyaki Jemadong dawuh wanter pangawinipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Wa ingkang putring pringgondanipun Gatotkaca Jemadong dawuh. Wa ingkang putring jangkar bumipun Antarja Jemadong dawuh. Pakde eneng apa? Pakde kok ngawi sangganing para putra-putra sajake ngemupigati mbabarana karo ingkang putra-putramu kabeh, Pakde. Setyaki wonten timbalan, Gatotkaca wonten timbalan, Antarja wonten timbalanmu. Antasena piye dawuhmu apa, Pakde? Ora kani kanyono-nyono jebul praptaning awakmu Ndarawati ning Praja Ngamarta. Iki bakal duwe perkara. Wonten perkawis kalian sinten kepareng Babarara dhateng rayipun Setyaki. Setyaki, kowe tak kandhani ya. Nalika semana praptaning kadangmu ing Ndarawati ning Praja Ngamarta sayekti ngembandhawu timbalaning Kyai Prabu Darmakusuma. Jebul praptaningpun Kakang ing Praja Ngamarta mau mungkin nyara wedekake impen. Monggo tumrapun Kakang, impen mau mung kembanging wong nindra, tegese wong sing ora nglakoni impen jroning nglakoni turu mau sayekti wis nglakoni mati suri. Nggih, menika pepanggihipun piyambak-piyambak. Ya bener. Nanging kadangmu ing Ngamarta ya kuwi Kyai Prabu Darmakusuma sajake gagas impen mau kanthi banget sarta memet sarta jlimet. Nggih, kepareng paduka Kanjeng Prabu. Babagan impen mau urung nganti tak jarwakake babak angleni jujulan usuli. Lah kok sowane Panakawan Bagong? Monggo Panakawan Bagong nalika semana ngatur marang Kyai Prabu Darmakusuma yen to butuh mboyong pusaka katelune ya kuwi pustaka Jamus Lima Sada tumbak karo welang yang payung tunggul naga. Lho iki. Bakal dienggo gawe apa Bagong ora iso ngaturake sebab ora diparingi dawuh dening Kyai Semar. Mula aku kuwatir ing rasaku ya to yen to Kakang Semar iki mau ora duwe panjangka apa-apa nanging yen to duwe gegayuhan ingkang sininget ana telenging ati sapa ingkang ngerti kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing bisa ngawruhi. Lho iki. Mula banjur aku ingkang gondheli pusaka telu. Nanging lah kok ora dadi karepe Bagong nganti Bagong muring-muring kalawan pun Kakang. Bagong nesu kalawan nata Ndarawati malah dheweke lunga saka Praja Ngamarta. Ing cipta bakal wadul karo wong tuane. Lho iki. Mula Setyaki tak jaluk kanthi banget Bagong unyaken keparengipun. Bagong aja nganti bali ning Karang Kadempel. Yen durung ana keterangan saka Kyai Semar mengko mundhak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mengko ndak ana apa-apa. Ingkang ndak sandang lawan Kakang Badranaya. Bri ngestaken dawuh. Nanging menawi Bagong sakmangke berguguk utawa watun boten purun. Manut kalih ingkang rayi ngarep boruji. Lan Bagong badhe tetep wangsul dhateng Karang Kadempel. Ndak wenangake kowe ngruda paripeksa. Nanging Eliya kae Panakawan aja banget-banget ning tak wenangake ngruda paripeksa. Mekaten kok Prabu. Iya. Rayi ngatur pangkatipun ingkang rayipun Setyaki benjang menapa ora kitang sambung abara cara litang mangkat dina iki. Gatotkaca Antarja keweden ngetutna marang pamanmu ing Garbariji. Lho iki ngestaken dawuh. Lho iki ngestaken dawuh. Setyaki Gatotkaca Antarja mangkat dina iki. Lho iki nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayi Garbaruci.
Kacarian putra lamun kawekasan yen kowe wis anggene maya Mak Cilik Setyaki Kakang Garukaca Kakang Anturja wis mangkat ngoyak karo Bagong. Monggo dawuh wa ireng cetha tak midhangetake yen to Mak Cilik Setyaki diparingi Purbawasisa. Diwenangake ngruda peksa karo Bagong. Wah, jan bocah kok mesake. Monggo Bagong kuwi Panakawan ning Pandhawa, pepundhenku Pandhawa, Bagong kuwi ya tau tate momong karo Antasena. Nek nganti Mak Cilik Setyaki ngomong gendak sikul karo Bagong, cilik gawe laraning Bagong. Sing kelangan Antasena ya nek kowe arep do nyekel karo Bagong kowe arep do menggak karo Bagong nek Paman Setyaki Kakang Garukaca Kakang Turja arep gendak sikul karo Bagong nyuwun pangapura aku sing ngewangi Bagong mergo bocah kae mesakake yen nganti mbok piloro Kang Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggana magawe gelarira wang-wang mboten mangling sing ngendhek laku kula Ndara Setyaki. Iya, Bagong. Enten apa e? Kok aneh-anehi kok pasuryane ketingal mboten kaya adat sabene? Bagong, nun. Kowe tak takoni kowe jujur. Kula niku wong jujur sak dunia. Ajeng takon apa? Kowe arep endi? Wangsul. Apa sebabe bali? Dikongkon karo bapak ora entuk gawe. Boyong pustaka Jamus Limasada tumbak para welang payung tunggul naga. Pripun ajeng ora entuk gawe ya bali matur karo bapak. Kowe tak takoni jujur. Nggih mesti kula jujur, kula mboten ajeng wani mboten jujur kalih Bendara. Kowe bali arep wadul karo bapakmu. Hah? Kowe bali arep wadul karo bapakmu. Sing ngandha sinten? Kanjeng Koko Prabu Ndarawati paring dawuh karo Setyaki. Supaya nyegat lakumu kowe aja nganti bali. Kowe sawetara mapan ana negara Ngamarta nganti ana keterangan saka Kyai Semar, mula kowe ora entuk bali. Iki piye maksude? Kula niku bali teng omah-omah kula dhewe kok dilarang niku napa sampean sing gawe-gaweke omah kula no? Kula niku mulih ketemu karo dulur-dulur kula kok ora entuk niku napa sampean sing menehi omah karo Bagong. Kula bali teng omah-omah kula dhewe ora nang omahe wong liya kok ora entuk. Wase dawuh Kanjeng Koko Prabu ora entuk bali. Nek kula nekat tegese kowe wani karo Setyaki. Walah wis cilaka neh iki wis. Maksude piye? Kok wani iki piye? Nek kowe nekat kowe tak jotosi. Ngandel ora. Wis jelas aku mumbengi ngimpi dirubung mangkok kae iki. Cilaka tenan iki. Kongkon bapak rekane mituhu dawuhe wong tuwa. Malah tekan kene aku arep dijotosi Ndara Setyaki. Terus kluput kula napa kula tak takon. Mergo kowe ngeyel. Sing ngeyel sapa? Kowe. Kok ngeyel sebabe? Kowe ora entuk bali kok arep bali. Bali nang omah-omahe dhewe ora entuk maksude piye? Lho malah getak-getak karo aku.
Wah ini wis ngalah lho, Den. Kula niku teng negara Ngamarta wis ngalah, wis trima meper mubal babaling kanepson kula. Kok teng mriki kula isih dibebeda. Sing jeneng cacing menika kepidak menungso, ngolet nika ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Bagong ki menungso sen. Lho. Sen sapa? Jenengmu Sen Caki to? Aku ki menungso kok arep diajar sampeyan ae dhewe. Salahku apa? Luputku apa? Kowe ora salah, ora luput, wose gelem ning kene apa ora? Nek ora gelem, kowe tetep tak piloro. Kudu manut tekan kene. Ning kene aja nganti bali. Ora wis, nek ngono ya wis piye meneh, nuwun sewu. Lho, malah ngadeg jejeg padha karo aku. Aku ora marahi lho, Den. Aku ora marahi. Nek sampeyan bebeda karo Bagong padha-padha ngucik-ucik kirek turu. Bebeda singa bareng sampean. Arep model kepiye tak tandingi ora ngerti krejane Bagong, ora ngerti kadegdayane Bagong kowe. Bagong ki sapa? Bagong ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa. Nyepelekke. Ora-orane aku kelepetan getiing dewa, daginge dewa. Arep macem-macem karo Bagong. Sampeyan entuk gleleng dadi senopati Ndarawati. Ning nek ketemu karo Bagong mikir dua kali, Mas. Ora sak penakmu dhewe. Lho, malah malangkerik. Malangkerik nganggo tangan-tanganku dhewe kok rewel. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Ora minggat kok aku tak canda tak bondo, tak krincung sikilmu. Lena pange jamu. Ora kelangan dompet aja dundang Bagong kowe. Kok malah njupuk dompet barang. Ya men sak entuke ngapa? Bose nang kene, "Mo, nang kene gelem ora?" "Mo." Kula ajeng bali. Gelem nang kene apa ora? Mbok sumpah bayar pira wae. Mergo ana atur sing arep tak aturke bapak. Tegese kowe ora adul-adul karo bapakmu. Bener ngendikane Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Ora apa ya. Ya bener kae senopati. Aku nekat arep bali kok mapres nang nggon bathuk. Buyer sakal aku. Tangane atose ra jamak-jamak. Nek ora mlayu banter ketemu Sencaki malah ngrekoso. Iki nek ora aku wadul bapak, Pak, kowe diunekke karo Sinuwun Ndarawati arep duwe niat sing ala tumrap negara Ngamarta. Angka loro anakmu ragil dijotosi Ndara Sencaki, Pak. Kowe aja meneng wae, Pak. Wis mudar tenan iki. Nang kono ketemu Sencaki, rene ketemu Satpol PP. Satpol PP dengkulmu mlocot kuwi ora. Ndara Antasena. Mesti arep bondo kula. Lho. Sing kandha sapa? Ha kita. Ndara Sencaki saking mriko sampeyan saking mriki. Mesti arep bondo kula. Nggih mpun monggo. Wis nyerah aku. Bangane modar nang kene nggih, men ditali tangan kula. Wis ben ra apa-apa. Mang taleni tangan kula, mang simpung sikil kula. Kosek to, aja ngono kuwi. Liwitno sampeyan aja napa kula tak takon. Arep ngopo kula tak takon? Malang krek teng mriki niki mesti ajenge wangi Sencaki. Wong sampeyan karo Sencaki, sampeyan Ndara Sencaki niku mak cilik sampeyan kok. Sik, aku tak omong karo kowe. Mang ngomong. Gong, nun. Kowe mau dikapake lho mak cilik. Jotos mblas kula. Kula lagi omong, kula omong boleh. Mergane wayamu dis. Glangsar. Nglekar, mesti. Mengong kaya ngene dantil ora ngrekar. Terus candak rambut kula gweret jublok. Anggare mlayu gejrek cengel kula dia. Terus mlayu banter banget. Terus ketemu aku iki. Anu ya, anu nggih. Terus sampeyan ajeng napa? Nek ngono kuwi wis diajar Mak Cilik Setyaki. Mpun, niki lho. Iki lho, iki dimatke iki.
Genah bekas akik ngono kok. Oh iya menjutung. Ah, gene weruh. Kok mau dikira ora dijotosi. Terus karo Bali. Bali. Ikhlas dijotos ora males. Nek wani ya tak wales. Ora wani. Nek manut aku wani. Men modar. Heeh. Jare sampean iku dokter Andes kok pikirane cecek to. Nek kula wani karo Ndara Senyaki men modar. Heeh. Kusik to, rungokno sik. Ya ya gek omong. Kowe wani tak ewangi. Kok guyu? Berarti ngapusi. Ayo. Ora aku ki ana laler tememplek. Laler apa? Ora ana laler kok kene iki resik kok laler. Mengar gedhekke atiku kowe ta ya. Aku ngerti Antasena iso apus-apus. Ora, kowe tak ewangi. Terus carane? Kowe iso dadi digdaya, iso dadi ampuh. Tenena. Tenane. Tenane. Tenan. Carane? Kowe aku manjing ning awakmu. Manjing teng awakku lho iki. Heeh. Oke. Medal putih, guys. Putri iki. Metu cangkem. Napa turu iki? Niki ciot ning sok amba barang. Niki ciot ning iso amba. Lho, gundulmu atos kuwi. Lah pripun metu ngendi ngewohke lho. Senengane. Kowe tak jaluk lehku mlebu awakmu ki kanthi badan sukma. Oh, ngono. Terus kowe ngampet-ambegan. Merem. Ngampet-ambegan merem. Engko aku mlebu ning awakmu sik. Tenane iki. Iya. Kang, lho apusi awas kowe. Ora. Wis ge wis. Saniki ya? Iya. Wis. Kok aku tak mlebu ning awakmu. Nek kowe kenggonan aku, kowe diajar ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Nek lumrah Mak Sestiaki tok ajar kowe iso kapok. Ngono wae yo. Aku tak mlebu ning awakmu. Mbah, selak modar. Ora mlebu-mlebu. Gak wis ngampet tambegane. Ayo gak wis. Yo. Ing tansah marpamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing ngasepi. Gong. Wis rasa ambegan. Lho, sampean teng pundi? Aku ning awakmu. Mosok? Tenan. Kok ora ketara brenjol? Ayo aku wis ning awakmu kok ketara brenjol piye? Seneng tenan aku. Ya, kowe iku diantemi ra ngrasake lara. Ngrasake lara. Ora ngrasake mati. Ora iso mati kowe kenggonan aku kok. Sampeyan aja omong wae ndak ketara. Oh iya. Ora mangani apa-apa lho ning kono. Lho, mangani apa? Wah genah usus ana. Jantung ana, ati ana. Ora tok pangani modar kula. Ora doyan jantungmu bosok. Tenane? Kuwi delot engkas mati kowe jantungmu wis bosok separo ngene kok. Wah mbok ora meden-medeni. Tenan aku ora gawe-gawe paru-parumu ya wis rusak kowe ngrokokno kowe. Rusak kabeh paru-parumu. Iki nang iki. Ora dijiwit. Ora. Paru-paru kok dijiwit. Terus kula iso napa mawon? Ngopo-ngopo iso. Mabur iso, ambles bumi iso saka kekuatanku. Yakin? Iya. Ora goro? Ora. Dites? Oke. Antasena kok oke. Ketularan kowe aku. Ki terus carane piye nek ampongan mabur? Sikile gedruke ping 3. Ping 3? Ping 3. Ping pira ki mau? Ping 3. Nek ping 3 nek lumrah wis iso mabur. Papat po ya kebablasan po ya. Soalnya aku ora sekolah tadi.
lo. Weh, lah gleleng tenan iki. Seneng tenan aku. Wah, lah ndi-ndi ketok cethu. Wah, lah tol barang ya ketok jalan tol. Edan tenan. Wah, iki golek kamar mandi ra ono gendenge iki. Mesti do ora ngerti nek aku nang dhuwur sawang. Wah iki apa? Wah lagi nyampirke anduk. Waduh tua banget. Nganti blender kabeh. Medun. Ha. Wis. Ambles bumi pripun? Ngampet ambegan. Terus ambles bumi. Iso. Langsung mlumah wae ora iso bles ngono. Mosok? Iya. Ora mosok. Eneng sing kagungan mosok. Mosok? Iya. Mlumah. Mlumah. Oke. Wah ngene gejegluk Ora. Aspale Ora. Wah ngene gejegluk aku balas sampean lho. Ya. Weh lah edian tenan. Bumi kaya ngene iki to. Ya ming sepi ra ana wong dodol apa-apa. Waduh nabrak. Waduh sapi teng. Untung ora jebol, nek jebol ya adus mbelek aku. Wah, sarean iki genah. Wah, lha iki ana sing wis dadi balung-balung ini dosane mesti akeh mbiyen. Lha iki kok malep ngetan. Ngolet apa piye ya iki? Jedul. Amo Suramarata Jaya Marata. Setyaki Singa Mulang Jaya. Bima Kindrung. Bima Kunring. Ayo, iki Senopati Ngaloko. Ketemu karo aku, kowe iso merjaya karo aku, bumi langit tanggap Setyaki Parat. Maripati mendelik. Ya men wani saya. Kowe mau njotosi aku sak penake dhewe. Ki, tatu ki ndasku ki. Ngantil kok nganggo akik gedhe banget. Gugu karepe dhewe. Ayo, kaya apa aku sing tekaning pati. Pecah siramu. Kokok getihmu. Lho. Wani tenan. Genah wis sumbar ngene kok. Ayo. Ayo ki wis. Nyo, ngantem sik. Tanganmu sepiro kekuatane? Nyo. Ayo. Malah ditutuk-tutukke. Selak kepengin diantem aku. Nyo. Pecah siramu. Tak percaya dhewe kapan-kapan. Lho, tak percaya. Yo pecah, nek nganti iso pecah. Aku meguru karo kowe. Yo. Ayo. Lho, Gek ngantem. wis. Kok ora krasa? Iki mau aku wis ngantem. Walah. Tangane Senopati Ndarawati ki meng kaya ngono ki. Nyo ngantem. Pecah sirahmu. Ora bakal pecah. Pecah sirahmu. Ora padake saka lempungnya. Ora iso dodo. Edan mentas meguru anyar. Heeh, padake gurune lagi wae bali kok iki mau. Mentas meguru anyar. Ayo, nek pancen kowe Satya Walesen. Piye? Walesen. Kowe ngerti kadadane Bagong? Heeh. Dimatke, aja kedep. Ya. Hop. Wis tau weruh ana wong blesek mengetok ndase tok ngene iki. Ki nek ora wong ampuh ora bakal kelakon Setyaki.
Ayo. Mundur. Bagong mentas Meguru Anyar. Ngedapi-dapi ngatasi Bagong iso ambles bumi. Kula piyambak gila merinding awak kula wis mangkat. Sambato. Ayo mati dening aku. Waduh, Garut Kaca ta iki? Iya. Aduh, iki urek iki tanpa tantang-tantangan terus nyekel ndas. Mati kowe. Sing ngomong sapa? Untir gulumu. Untir gulumu. Aja meng gulu, bayar wae tak untir aku ikhlas kok. Edan Ora edan, asli iki. Ayo ge untir, yo. Ayo, aku sik muntir dhewe. Ojo. Ndak ra gek wis kok. Aku sing muntir kowe sing ngajeg wae ya. Soale sak aku ki nek ora karo duntir ora yes. Yo. Ojo. Aku sing ngutir. Ya wis gak wis. Mati dening aku. Kowe mati paten ana wis. Putulen guluku. Potolen. Yo. Aduh. Ayo gek tek ngono ora alon-alon. Alon-alon ki lara. Pedhot dening aku. Dar. Mati. Aku sing bakal wadul karo Kiai Semar. Takoni yen aku sing mateni Bagong mergo kowe wani karo pepunden. Dosa apa saka bapakmu bakal tak tampa. Denda apa saka bapakmu bakal tak tampa. Ayo pancen dikdaya tangi yo. Asem yo akeh semute pindah kene. Edan. Lakon tenan iki aku. Guluku diplintir karo Ndara Garkaca ketek suarane mak kluk. Rasaku kaya wis potol. Diek ngono tiba nang lemathek ini guluku bali meneh. Piye? Penonton iso mbayangke ra? Ngene lho maksudku ngene. Dadi iki sirah iki dipuntir kluthuk ngono tiba terus iki bali meneh. Ngono. Ngono kuwi maksud wayang kulit ra iso dipraktekke ngono kuwi. Ngono kuwi sir-sirku ngono kuwi arepku. Delala isih urip meneh. Delala tenan iki. Ayo kari sapa? Aja kok mung Gatut Kaca Antarja Werkudara kon tekan kene. Gong, Gah aku nek ngono kuwi. Ha piye to? Aku iki bapakku kowe. Oh iya, Ding. Lali, sorry. Nantang rasa tekan Bapak Werkudara barang kok Bapak Werkudara barang tok tantang. Karang wong mempeng iso ketrucut e. Nun ngapunten nggih? Iya, ora usah nantang Bapak Werkudara. Ora. Cah gleleng. Meng kurang Ndara Antarja. Kakang Antarja. Dijoni neh. Dijoni. Pun tak antenani nang kene wae. Nek kira-kira jedul saka jero kuwi langsung tak tanting. Maksudmu? Maklutsu? Wale. Maksud lu ngopo? Mateni kowe gong. Wah, mati jeneng aku. Ya, wis kono sak karepmu. Sampeyan tariku mawon lho. Iya. Nek metu kandha lho. Iya. Aku nek metu mesti omong ora tau kok meneng wae. Iki apa to maksudnya iki? Aku ki meng ngomongke nang Ndara Antarja iki nek metu omong aja meneng wae kok njur bar metu kok terus gregah lunga ya. Kepiye iki? Werna-werna wae tantengane Ndara Antarja. Bagong.
Wangsa Reja. Wangsa Reja dengkulmu mlocot iki. Anu Antarja. Iya. Ajeng menapa mriki? Nyekel kula to? Kok ngerti? Lho, sing loro wis KO. Sencaki mundur, Gatotkaca mundur. Ngopo kuwi? Lakon bengi iki. Ngalahke Gatotkaca, ngalahke Setyaki. Ayo, kowe arep ngopo, Jo? Lho. Kok Makjo? Jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang ngontor ngono kenal pote ndi? Wah, edan kowe. Kowe ora ngerti karo Bagong. Matamu. Ora ngerti anakku kowe, Matno sastra jendramu watekenan Jijaya kawijayanmu iki delon Bagong amplis bumi. Endi? Ambles bumi endi? Katosan apa ya lemah. Ora iso makzleb ngono. Oke. Ambles bumi ora sukses. Berarti rapalku ora mandi. Ning iki deloken. Ngambah Dirgantara. Coba tak sawange. Sawangan ora percaya. Deloken. Aku mumbul tak timbles saka dhuwur. Pecah siramu. Dibano ora bakal wedi. Tontonan. Wah! Kok nama mandi kabeh ya? Ayo coba kaya ngopo? Oh, keluar enggak bilang-bilang. Gak aku nek ngono kuwi. Mau aku. Omong to nek metu. Paling ora ki gereng tok wis. Ngono dadi aku paham. Lah sengit aku. Sengit ngopo? Aku pamer, kowe umuk. Mulane aku metu wong rasane nek dienggo pamer, dienggo umuk ki aku lungguh ning awakmu ki panas. Masa? Heeh. Terus piye iki? Iki piye iki? Isih siji iki? Aku sing ngomong, ora usah kuwatir. Maksudnya? Mungsuhe engko aku. Wah, rame iki. Yo, kene. Ini duduk depan kene. Ing ridu mangawur-awur-wurahan. Tengarane ngajurit gong maguru gengsa. Silakan. Wong edian. Aku ki wis wayang, kowe wayang kok diwayangke. Ayo gek tantang-tantangan. Dimas Antasena. Heeh, Kakang Antarja ngono. Rasa tok dikte. Iya, Kakang Antarja. Kowe to sing bantu Bagong. Heeh, Kakang, ngono. Kowe lunga sik kono. Lunga sik piye to? Aku ki ya termasuk anggotae kon lunga. Oh, Kakang Antarja. Nah, ra urung ya padha kon dadak. Siadi bantu Bagong. Iya. Bantu meng raskin kok. Liyane ora. Manjing awake Bagong. Iya, Kang. Dasarmu. Aku ora ikhlas nek Bagong dipiloro. Aku ora ikhlas nek Bagong digawe loro awake, dibondo tangane, digerincung sikile. Ndak dadi pesakitan. Bagong iki dudu penjahat. Bagong dudu wong elek. Kok dibondo tangane lupute nggo napa, klerune nggo endi. Mula Kresna dawuh karo Majelis Setyaki kon gondeli Bagong diwene Purbawasisa kena miloro ning kudu duga-duga. Aku ora tegel karo Bagong. Mergo aku ngerti, aku ki gedene semene iki aku tau tate nampa digudang Bagong, dimong karo Bagong, digula wentah karo Bagong. Bagong ki ora mung ngudang awake dhewe, ning tau ngomong karo bapak, tau ngomong karo Yang Pandu. Ha to, Gong? Heeh, nganti lulus. Lho. Lulus piye? Lah jare ngomong Pandu nganti dadi pramuka kok saiki. Yang Pandu ki Nalendra Ngastina. Wah, tak kira nek pramuka. Dengkulmu mlocot ora? Ngoten, kudu sadar diri. Ngono, mawas. Aku ki sapa? Dimas sing dawuh, Sinuwun Kresna kok terus distokke dawuhe. Bagong cekel, ora gelem ngayal tutuki. Lho, kula aku salah apa? Kula aku piye? Aku salah apa coba?
Ora salah apa-apa kok. Wong ora salah, wong ora luput. Ki nang di papan mesti dibantu karo wong. Ngono? Ning nek sampean wong sing ora salah mbok jotosi, sampean mesti entuk ijole. Nek Kakang Antarja arep miloro Bagong, aku sing mbetengi Bagong. Ora usah dadak werna-werna rakyat gunem tanpa guna, dijajal wae. Antarja karo Antasena gelut menang endi? Yo. Aku ya urung tau ndeloke, ya. Ayo. Wong edan nganggo jojo-joki, seneng nek keluargaku do congkrah. Lah sampean ngayal kok. Niki lho bener, ketoke wonge delogak-delogok ora iso basa, ora iso tata krama. Ning bener, cara berpikirnya betul. Ora kaya sampean. Sampean dume putrane Ndara Werkudara sing barep dikon karo pini sepuh, dikon karo pepundhen, terus ngestokke dawuh. Tak omongi ya Mas Antarja. Sing jeneng wong tuwa ki rung karuan bener. Lho, mesti bener. Ora wae. Wong tuwa upamane deleh ember ning ngarep lawang. Ha ta? Kesampar dhewe mesti nyalake bocah. Sapa iki mau deleh ember bocah ngendi mau cenanangan. Neng so-so-so nek sing deleh ember ki bocah. Wah, le nesu saya ngedape-dape. Mula aja sok nyalake karo wong cilik kaya kula niki. Ngoten? Ngono ya Dimas Antasena. Heeh, ngono. Lah satok piye? Iya. Ya wis nek ngono aku ora iso jotosi Bagong. Wis, malah ngene, Kang. Aku kok duwe pikiran sing apik karo Kiai Semar. Pikiranmu apa? Kiai Semar iki lho. Siwa Badranaya kuwi ngamarta durung eneng apa-apa, ning dheweke wis prisa yen to ana mendung kang bakal dadi udan ing bakal njalari ngamarta kuwi banjir. Kula tumli utusan karo Bagong sowane negara Ngamarta udan aja nganti dadi udan tegese sumadya payung. Mengkono Dimas kuwi apike Kiai Semar ning kono kuwi. Lakon sing urung lakon dening Kiai Semar wis digagapi, wis dipetung, wis di apa Gong? Anu antisipasi. Wis diantisipasi sadurunge. Manut e. Wayang kok nganggo antisipasi. Mula Kang saka kuwi Kakang Raja Kakang Antarja malah aja ngrorjoki karo Siwa Ireng. Ning nek perlu mbantu karo Kiai Semar. Mergo iki Kiai Semar wis menehi sasmita nek Ngamarta bakal eneng apa-apa ya, Gong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ya ning kono keparing isi adi aku manut. Bagong ditutke lebali ning Karang Kadempel. Omong bapakmu, Gong. Nom-noman Pandhawa lancur-lancur Pandhawa utamane anak Njodipati mbantu karo bapakmu. Siap. Ning enten siji sing durung tekan riki. Apa? Aku lho dikongkon nggawa pusaka telu cacahe tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada. Nek kula bali ra nggawa telu niku bapak nesu. Niki den kok kaya genter dengkulmu mlocot. Iki sing ngadeg iki payung tunggul naga. Sing iki tumbak karo welang, sing kuwi layang kangen. Hus. Pustaka Jamus Lima Sada. Oh, pustaka Jamus Lima Sada. Iya. Kok iso tekan riki nggih? Kok kowe tak kandhani ya pusaka telu iki panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Napa nggih? Iya. Dadi iki ngerti sapa sing bener, sapa sing bakal nggunakake ing satenane, sapa ingkang ora bener. Kuwi ngerti. Mula nalika kowe suwane negara Ngamarta, kowe ngaturake wigatine bapakmu, pusaka telu iki lunga saka pagedhongan pusaka, merga apa kang dijangka bapakmu mau bener tenan. Alhamdulillah. Weh lah ora nyono babar pisan. Ning ati-ati. Pusaka iki nek nyekel aja tangan kiwa, tangan tengen sik. Tur nek perlu disembah ping 3. Kok dadak disembah? Niku napa mboten dosa? Ora. Mergane pusaka iki kedadian saka nalindra sing ampuh duk jaman semono. Wo, ngoten. Iya. Nggih nek ngoten kula betane. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel. Sak wungkurmu aku nusul karo kowe, Gong. Oh, nggih. Ndara Antarja nggih nusul nggih. Yo, aku mesti bakal tekan Karang Kadempel, Gong. Matur sembah nuwun.
Ngati-ati ling nggawa ya, Gong. Nggih. Aja nganti ilang. Aturke bapakmu. Nyuwun pamit nggih Raden, nyuwun prambahe pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Kresna sinayang manggelung pintonaken mintanaken dewi kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta aneng asta Arjuna lunun maring Adawu nadyan Bagong wis bali mongko pusaka katalune ngetutke marang lakuning Bagong nggih isih rasana kuwatir penggaling pun Kakang kewareng paduka Kanjeng Koko Prabu kinaryana di bener lan orane gayaning Kyai Semar Badranaya nggone wis paring dawuh yen to ngamarta bakal ana apa-apa mula kudu disarati pusaka telu mapan ning Karang Kadempel nggih ayo kowe karo aku tak kanthi nyoba kelawan kandel lahir lan batine Kyai Semar pareng paduka kados pundi menapa mboten nampi welaking Jawata menawi ngantos paduka badhe wantun nodi dhateng lair batosipun Kyai Nayantaka. Sarana supaya aja nganti mengko ana duka saka dewa, nggonku bakal nyoba kelawan lair batin ing Semar iki mau bakal nyuwun dipalileweng Wang Pikulun Jatimurti. Sowan dhateng Kayangan iya. Nanging ngaten paduka kemawon ingkang sowan dhateng Kayiwangan kula tenggo wonten ing papan mriki. Kowe aja lunga-lunga lho. Mboten Koko Prabu. Tak nyuwuni dipalileweng Pikulun Jatimurti supaya aku entuk idi palilah nggone bakal nggiri godha kelawan kekarepaning Semar Badranaya sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Koko Prabu Arjuna iya Anjrah ingkang puspita
anjrah ingkang muswitarum asiliring samirana mrih lerlena tanpa kanin yen tan tuluso Tulusa mengko sangya utama Mastu Nomo Sidam karing bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra perkencong warudaya Pak Pong boboleng kali cedhe sapa sing gawe Punapi di mboten kanthi kanyono-nyono menika wonten sowanipun wayah ulun ing Dwarawati Kaki Prabu Kresna ingkang Abyantara dalah inggih nadane ngroko sithik dalu-dalu gi mekaten kaget sotaning manahipun ingkang raka Dupi Kresna sowan mongko tanpa tinimbalan di wonten dawuh Kakang. Mbok menawi sowanipun nata Ndrawati menika wonten wigatos tumuli katimbalana. Menapa wigatosipun dene sowan Ngabyantara wonten ing Bale Martya Kunda Manik? Kasinggihan Kakang Resi. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Inggih sampun boten kirang prayogi. Kresna padha kanthi harja sak prapta kita nggih. Pukulun. Berkah pangestu paduka Hyang Adi Pukulun tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula kepareng kula kanturaken sembah sumungkaping pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya Kresna ulun tampa. Angkarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Kita sowan kanthi badan wadak mboya ngagem badan alus. Apa wigatine Kresna? Kita ngerti. Lamun titah ingkang wani sowan ing kayiwangan mongko kanthi gadan wadak ateges nerak pacak nerajang pewalaring dewa. Kanthi kaya mengkono bakal gedhe walate. Nanging gandeng kita kuwi isih kapernah wayah ulun pribadi. Mula isih gedhe palimarma ulun Kresna gagi matura. Sawu-sawu kalepatanipun ingkang wayah Tadawadana Pukulun istrinipun anggen kula Ngabyantara ngersa paduka Hyang Adi Pukulun menika namung badhe tumambuh dhateng kawontranipun Kakang Semar Badranaya. Kakang Ismaya inggih mekaten. Nalika semanten utusan nglawan Bagong atmajanipun nedya mboyong pusaka tetiga inggih menika pun tumbak Kara Welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Kuwatos sing manahipun ingkang wayah Indrawati. Gandeng Kakang Semar menika gesangipun wonten ing Madyapada wujudipun titah sewantah. Nadan kathah sami nyebat menawi Kakang Ismaya menika panjalmanipun dewa parandene sak mangke lenggahipun wonten ing jagat menika ateges isih kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Bener kang dadi atur kita sak banjure. Mila kuwatos raos sing manahipun ingkang wayah pun Narayana inggihipun Kresna. Menapa to ingkang ginayu dening Kyai Semar Badranaya? Satemah tukul panyakra bawa ingkang boten sae tumraping Kyai Semar Badranaya. Pukulun kula nyuwun dawuh. Pukulun ingkang saged mangertosi dhateng mobah musik ing batos para titah wonten ing jagat. Kula nyuwun pados paduka kepareng amaos dhateng menapa pikajenganipun Kyai Semar Badranaya. Mastu Nomo Sidam karing bawana langgeng Kresna. Nadyan wis ulun ulatake kanthi paningal permana jati parandene ulun durung bisa nggagapi apa kang dadi kersaning Kyai Semar Badranaya. Mula sing gedhe pangapura kita
mbok menawa ulun kalah Prabawa kelawan Semar mula nganti ulun boya bisa maca kelawan legetaning atining Kyai Semar Badranaya. Pukulun Kresna kepiye? Upami mekaten menapa dipun parengaken sakmangke kula ingkang badhe dados panggiri godha upami Kyai Semar menika mangke nggadahi gegayuhan. Sirmu kepiye nggih? Mara gagi matur ingkang terwaca. Nyuwun dipalilah paduka Hyang Adi Pukulun. Keparenga sakmangke sabiyantu dhateng kula lan kula nyuwun dipalilah paduka kelilanana sakmangke kula ingkang badhe nitik menapa to gegayuhanipun Kyai Semar Badranaya sarana kula dados panggodha pangrencanipun Kyai Semar Badranaya Pukulun. Ing Yana Dewa Yanantana wong aprang kasang sayan wong aprang kasang sayan wilahing Mastunama Sidam yen to pancen kaya mengkono ulun mathuk ulun gathuk lan ulun rumajang apa kang dadi karsa kita ulun nayogyani matur sembah nuwun Pukulun malah nuwun sewu mesak mangke kula nyuwun sabiyantu paduka Hyang Adi Pukulun ulun ingkang bakal dawuh kelawan permoni ingkang pancen kajibah anggudha ngrencana kelawan sagung titah mbok menawa permoni bisa luwih lantip panggraitane ngrigodha kelawan karsaning Kyai Semar Badranaya mekaten Pukulun. Iya ya mung kita muduna dhisik ana ing Madyapada mengko permoni ulun dawuh supaya sumusul marang lagu jantra kita matur sembah nuwun tanpa pepindhan daya-daya keliranana kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janalaka surtiti ngati-ati duga-duga digawa Kresna wayah ulun ing Ndarawati. Dawuh Pukulun ulun boya susah ngambali kang dadi pangandika ulun kita wis midhanget nun inggih ketapna para wadyabala saka ing Dandang Mangure ya saka ing Krendayana nun ngestaken dawuh giri godanen kawulaning Semar Badranaya ingkang wis bener lakune enggokna ingkang wis bener panembahe aja nganti manteng pangestine nanging gawenen supaya duna dungkap panembahing para kawula yen perlu jiwane susupana kelawan wadyabala kita. Prastawa dawuh Paduka Hyang Adi Pukulun keliranana kula nyuwun pamit medal pasilan ndawaken sangganing para titah paduka para berkasaan sing ati-ati aja kaya bocah cilik permoni. Nyuwun pamit Pukulun. Ya permoni Bathari Durga. Menapa panjenengan menika mboten ateges bebuthek banyu bening kawontenaning Karang Kadempel? Kakang Rada, prapi? Titah ingkang gadhahi gegayuhan menika sampun pinesti lan sampun saktrepipun menawi nampi pacoban. Jalaran titah ingkang gadhahi gegayuhan menika ateges badhe kepengin ngrangsang utawi kepengin anggaya kanugrahaning dewa. Kanugrahan dumawah wonten ing titah menika kedah sareng kaliyan pacobanipun. Menawi Kyai Ismaya Kakang Semar menika saged nglampahi pacoban tuwin saged nyingkiraken pacoban ingkang dumados saking wayah ulun Ndarawati menapa dene Bathari Durga lestari panjangkanipun nanging menawi boten saged uwal saking pacoban kanugrahan uga boten badhe dumawah wonten ing Kakang Nayantaka. Dalah iki. Lah ngaten kula namung jumurung ndherek kersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Salajengipun kados pundi? Nganglang jagat sami mirsani dhateng babaring lelampahan menika Kakang. Monggo kula dherekaken Adi Pramesti Bathara Guru.
dawuh. Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya wis ngudanani apa kang dadi panjaluking pun Kakang. Nah ingaten kula namung nderek seketi jumurung Koko Prabu keparengipun. Nanging to upama pun Kakang lawan siat diwujud kaya mengkene tak kira ora bakal stari nggone Giri Godha kelawan kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Inggih. Lajeng kepareng paduka. Ayo salin aja wujud nata Ndarawati. Monggo kula dherekaken sawakan pun Kakang Yayi. Inggih Koko Prabu ngestaken dawuh. Kok le nyawang kaya ngono panjenengan dados buta butane sae sanget. Iya nggih mara kake saiki mbangono pun Kakang Janaka nanging kula mboten saged dados kados panjenengan ingkang wewujudanipun kados mekaten sae sanget Koko Prabu. Iya gumun kula kok tasih wonten kawontenan kados mekaten sae sanget. Wis gek dadi ora soa sae. Nun inggih ngestaken dawuh sakarepmu Janaka. Memper kaya pun Kakang. Boten sampun boten wonten tunggale nek kaya ngono. Kula dados ngaten menika sampun remen Koko Prabu ya Janaka ayo nyaketi Karangga Dempel Giri Godha lawan Kakang Semar. Yen pancen ketok legetaning penggaling Kyai Nayantaka nggone bakal duwe gegayuhan kang ora sak mestine wajibe kowe karo aku ngelekake. Monggo kula dherekaken. Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyak Sasara Maruta Pawana Bana Margana wonten dawuh pandya bedhahe wonten dawuh ngawi sangganing para Adyabala dandang mangur. Iye kula nyadong dawuh para berkasan kabeh ora tak wiji mbaka siji tumurun kang dadi dawuhku aku nampa ngemban dawuh timbalaning Iwang Pikulun Jatimurti kowe kabeh kene nyaketi lanadan Karangga Dempel bebantu kelawan putuku Kresna nggone bakal Giri Godha kelawan kekarepaning Kyai Semar Badranaya kepasang yogya katuju ing enudene dina samengko entuk dawuh saka Iwang Jatimurti. Kowe rak ya wis padha luwe suwe ora mangan daging bocah Sukerta. Inggih. Mula aja mung Giri Godha yen bisa tinting ana kawula Karangga Dempel yen ta ana ingkang nandhang Sukerta wajib dadi panganmu. Oh, dalah.
Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi aja lali nggone ngguri gedhe marang kawula sakarang kadempel. Ingkang wis bener temen panembahe gawenen menggok panembahe. Ingkang wis padha antetaken ati suci pepayung budi rayu gawenen supaya duwe watak angkara budi candala. Gawenen buthek anan bening karang kadempel. Lho nggih, nyuwun pamit tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik para bergarsaan kabeh. Samarikaden prayitna semuriris semuriris eka balik
Mancang. Utusan dhateng anak kula Bagong sowan wonten negari Ngamarta. Kakang Semar, kula wonten dawuh ngelingi lamun pusaka katelune tumuli dumadakan tut wuntat kelawan lakuning atmajamu Bagong. Aturing kadangku Werkudara lamun satemene niat gegayuhaning Kyai Nayantaka ingkang bakal paring pengayoman marang negara Ngamarta mau tanpa kelepetan niat ingkang liya. Kanthi kaya mengkono tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan Werkudara sowan ana ing Karang Kadempel mungguh sejatine kepiye Kyai Semar. Nuwun sewu. Nuwun sewu sampeyan namung kirang limpat kok, Den. Sampeyan namung kirang ngawas ing samukawis. Lire piye dene Kyai Semar paring dawuh kaya mengkono. Napa sing manglampahi medal margining pasumpenan menika kepara nyata lan kepara saestu. Namung ndika ndara ingkang kirang pertitis sabab menawi mboten dipun sranani kados mekaten menika Ngamarta badhe koncatan yoni, Ngamarta badhe koncatan dewaning boga inggih menika Iwang Pikulun Bathari Sri. Mila kula ingkang pados sarana supados sakmangke kula ingkang badhe ngamong-ngamongi dhateng Iwang Pikulun Bathari sampun ngantos soncat saking negari Ngamarta. Upamiya ngantos soncat napa sing mangimpekke niku bakale kelakon. Mengkono Kyai Semar. Nggih. Mula pusaka menika mboten ajeng mapan saklaminipun wonten Karang Kadempel. Ning namung sawetawis wekdal, mangke menawi sampun birat penandhang bakal lumadi wonten negari Ngamarta tuwunten kula kunduraken ngersa paduka Ndara Puntadewa. Yata yen mancen kaya mengkono Kakang Semar, aku mung jumurung ndederek kersaning Kyai Nayantaka. Munggo kepiye pamrayogane? Sawetawis sampeyan manglenggah enten Karang Kadempel, ampun kundur enten negari Ngamarta. Mangke menawi Ngamarta sampun kula sranani, monggo Ndara kundur sak kersa panjenengan badhe kundur bincang menapa kula namung ndederek. Ning nek Ngamarta durung kula sranani, ampun wangsul riyin mengke ndak enten apa-napa Ndara. Smarekaten prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti mengkono Kyai Semar nggih mila ingkang saking menika Ndara kula ora aturi ngaso wonten pepengkeran niki gajeke ajeng wonten tamu malih Ndara. Iya Kakang Semar aku mengkari manut marang kersaning Kyai Nayantaka. Smarekaten prayetna semuriris Marekaten mlayetna semuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi lancur-lancur Pandhawa
Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Ya kek aku sing sowan, ya Siwa Semar aku ingkang sowan. Ya Siwa Semar aku ingkang sowan. Ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa tiba padha-padha. Ndak tampa tiba padha-padha Kyai Semar, ndak tampa tiba padha-padha. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Ya ring tak tampa, ya nala garing tak tampa, ya nala garing tak tampa. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk, ya truk tak tampa, ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Gong, ngaturke bekti ora? Gah. Lho. Kok wegah? Kae sing nomor 2 kae sing nguntir guluku mau, Petruk. Nek aku ora melu mubeng, pedhot guluku. Lho, kowe perang karo Ndara Gatotkaca to? Perang mandhake. Menang apa kalah? Takonono kae, sapa sing unggul? Waduh. Menang kowe. Menang aku seksine piyayi segawe kene. Waduh. Apa iya kandhani kok kewirangan kae doan karo aku. Ndara Gatotkaca kalah. Kalah. Ndara Antarja wedi. Waduh. Ndara Antasena aku ora perang karo dhek. Mergane dhek ngewangi aku kok. Awit diwangi Ndara Antasena kuwi dhek kowe iso menang. Nek ora modar aku. Oh kandhani ora. Enten apa, Gus? Ngemban dawuh timbaling Punden Pandhawa. Sarta tanpa saka dawuh Punden Pandhawa aku sowan ing Karang Kadempel. Yekti ming bakal njurung apa sedyaning Kyai Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Lan aku njaluk ngapura dene dina sarta mau aku kendhak sikara kelawan Bagong Kyai Semar. Mboten napa-napa mangnyun ngapura kali anak kula dhewe. Bagong, ngapa? Lho. Ora basa. Isih mungsuhan ora? Ora. Oh nggih pun. Enten apa? Aku njaluk ngapura. Tiba padha-padha. Nek teng kampung kula niku nek njaluk ngapura niku paling ora mbayar 200. Sing kodho sapa ora padune njaluk dhuwit ora. Bagong aku njaluk ngapura. Sampeyan durung nganti gelut kok. Ora apa-apa sing nika sing ireng nika. Yo, aku njaluk ngapura. Nggih. Tiba padha-padha mboten apa-apa. Nek ngoten kula tak sak pejagong kali Engkeng Rama. Ndara Werkudara kali Ndara Puntadewa. Nala Gareng Petruk Bagong Ndara-ndaramu iki ladenana ya tole nggih pangestaken dawuh. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Sak pejagong karo piyayi-piyayi ngene iki. Ing atase awake dhewe iki ming wong kere, adhe iki ming Panakawan mung batur, jagongane karo piyayi-piyayi. Ya iya. Wis seneng atine ya rek. Iya. Aku didhawuhi karo bapakmu supaya njaga Karang Kadempel. Nggih, nggih. Kula ya kudu duwe jiwa njaga Karang Kadempel. Merga bapak wiwit kala wau sajake penggali wis ora kepenak. Monggo nek bapak ora kepenak penggali niku mesti enten apa-apa sing ajeng tumantuk enten Karang Kadempel. Mula ndara-ndara kula nem-neman ngamarta lancur-lancur Pandhawa kudu samapta ing gati sawiga diri. Mbok menawa wonten apa-napa mangke ubalane ampun ngantos bali njani ndara. Ngramyang balaning Betari Durga nalika semono wis prapteng Karang Kadempel eling-eling bangsaning jim berkasaan mila datan kasat netra wauta nalika semanten salah satunggiling balaning Betari Durga manjing angganing Raden Antarja datan kanthi kanyana-nyana nyandak mestakaning ingkang rai Raden Gatotkaca dipun larak medal jawi kaget sangganing para Panakawan wau.
Gong bener. Bapakmu pasrah perkara iki marang anak-anak. Jebul bapakmu janjane wis ngerti ento Karang Kadempel bakal ana untran-untran. Untran-untran apa, Ndara? Galuh, kae Kakang Antarja ora ngerti sangkan paraning bilai. Lah kok nglarak karo Kakang Garukaca. Monggo kae isih sedulur mesti keneng apa-apa ing tumandha ning Karang Kadempel. Weh, dipisah Ndara nika Kakang Ngadi kok kaya ngoten nika pripun? Hati-hati lho, Truk. Heeh. Ora ngalamun. Iki akeh demit do teko ning Karang Kadempel. Ndara Antarja ora ana apa-apa ngerti-ngerti. Nglarak Ndara Gatotkaca. Ngati-ati, Gong. Ora ngalamun. Ora. Aku ngitung penghasilan. Wah. Penghasilan apa ora? Aku ora tau ngalamun wong kok. Nek nganti ngalamun cilaka. Mula yaine iki do ngati-ati. Yaine iki demit setan, jim setan priprayangan do bali ning omahe. Nek nganti weruh ana wong sing ngalamun, wah, kosong pikirane dileboni ngrekoso kowe. Hati-hati lho, Truk. Gong ora usah ngalamun lho, ora. Weruh ora kowe. Weruh ora kowe. Apa? Kowe. Weruh ora kowe. Mlaku terus timpuh. Kuwi ya demit lho, Truk. Demit apa? Domongi kok mula aja ngalamun. Nek nganti kowe ngalamun ngrekoso tenan. Asli aku ora goroh. Tenan, sumpah. Nek nganti ana apa-apa, cilaka kowe. Geglak limpamu. Waduh, Gong. Ayo, kamu. Dimas, aku kena apa Dimas? Wah, kowe ora krasa kan. Kowe mau miloro Kakang Garukaca tak oyak terus tak cekeli awakmu. Aku nganggo mantram paringane Kanjeng Eyang sing nusupi ning awakmu iso metu. Lho, aku kesusupan jiwaning iblis. Heeh, balane Bathari Durga do ngramyang ning papan kene. Wis sampeyan melu. Iki tak rampungane karo Panakawan, Kang. Ya Dimas mongso borong ngati-ati lho, Kang. Modar, mati dening aku aja. Gong, sadar le. Eling iki kakangmu le. Kang slupan tenan bocah iki. Gong, matamu kok malik kaya ngono. Gong eling ya le. Eling ya, Gong. Kowe ora gelem ngeculke kakangmu ajar dhewe. Kok omongane kok idune mumpluk kaya. Gong. Ayo culke ora? Culke ora. Kuwi lah. Terus Bagong kena ngapa culke ora? Culke ora? Culke ora? Leleti kelek jare bapak nek demet iki kalahe kecut-kecutan. Piye to? Mendelik. Sing luwih hampek goleke sing luwih hampek.
Oh, mandi. Nyedot-nyedot ngene rek. Meneh men setane lunga. Ora gelem minggat sing ngarepane adikku Bagong. Titenono kowe, Mbok. Nganti tekan kapan bae tetep tak raupi kowe. Ayo, kampungmu kaman kowe. Njaluk dimun piye? Wis sadar ya, Tru. Wis sadar aku. Wis sadar? Wis. Ning ngampeke ra ilang-ilang. Ayo saking dene wong nganti ngetel kaya ngono kok, Gong. Wah, wis penyakit ora. Wah, cilaka iki, Tru. Petruk, Bagong, non, rene yo. Sawang nganggo netra batin. Tak sawang nganggo netra batin lakuning jim setan sing arep ngiri godho karo wong karang kadempel pirang-pirang nduk. Dampyak-dampyak karo ngono. Sampeyan iso nganu lho, gawe srana kula weruh. Iso. Rada maju kene, nggih. Tak leleti nganggo banyu sungutku kowe iso weruh bangsaning jim, bangsaning setan. Aku nyok. Tak kira nek demit e. Wis kulino weruh biasane kok kaget ora. Waduh, kok nek weruh mesti gila kae. Njaluk banyune sumute Ndarantasena. Lho kok banget ana sing pincang ana sing wah medeni. Ana sing raine godres getih kono. Endi ta? Njaluk. Nyo, Bagong. Sing siji. Wuluh. Weh, tenan ana wong dodol barang ya, Tru. Wong dodol dengkulmu sing ndi? Kae lho ngisor kae. Udu kae lho bangsaning demit kae. Walah, gilane. Kaya ngono pirang-pirang. Kondoro bapakmu. Kowe ngewangi karo aku nyingkirke demit-demit kae ya, Tru. Nggih. Njaluk japa mantra saka bapakmu. Japa mantra nggo ngilangi demit. Yo, Gong, yo, yo. Weruh karo aku. Ngopo, Petruk? Bener ngendikane bapak. Dampyak-dampyak laku ning jim setan priprayangan sajare gawe-gawe karang kadempel, Pak. Aku didhawuhi Ndarantasena kon matur bapak kon nyuwun japa mantra supaya iso ngusir demit. Demit ki gampang. Anggere kowe ketemu demit, kowe iso weruh apa? Iso, mergo dileleti kanggo lengane Ndarantasena mau. Syukur nek iso weruh. Engko demit mau nek wis teka ngarepe tekan ngarepe demit kowe muniya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Dibolan baleni. Wis. Aku tak ngaso. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Apa kuwi? Japa mantra. Muni piye? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Yo, Gong yo. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Kudu diapalke nek ora apal nek kuwalik cilaka mah diklethak demit kadhe. Heeh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh ning gone slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Duh kok ora bener-bener ya? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Sip, sip. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh ning gone slamet. Wah, aku kok keliru wae ta iki. Ki iso diklethak demit aku. Teguh Yuwana slamet, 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 slamet. Saka kersa
kersaning Gusti. Berani Teguh Yono selamat saka kersaning Gusti. Oke, sini. Oke. Udus. Teguh Yono selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yono selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yono selamat saka kersaning Gusti. Mutiar. Nyata. Bapak wong ampuh tenan. Wah. Medani tenan iki. Sirahe nangis sore. Wis gak diomongi Gong, wis gak dijawab mantra. Teguh nang gone slamet. Waduh, slamet saka kersaning Teguh. Wah. Waduh. Waduh. Teguh Yono selamat saka kersaning Gusti. Slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Teguh Yono selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yono selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yono selamat saka kersaning Gusti. Mudar kowe. Ndekno arep gleleng. Kena japa mantraku. Iki arep ngapa iki? Teguh Yono selamat saka kersaning Teguh. Wah. Mencoloti ndas e. Teguh Yono selamat saka kersaning Gusti. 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 Teguh Yono selamat saka Gusti. Mudar kowe. Ampuh japa mantraku. Arep ngidoni aku ya. Ayo. Sedian. Ki apa ya sing dijenengke tetekan ya. Teguh Yono Gusti. Biar. Oke tenan. Udus. Teguh Yono selamat ora nang ngene Teguh. Gong. Kowe wis bola-bali apal kok ora apal-apal to. Nyat iki ra tak pateni kok asik iki pemandangane. Oh, cah edan ora. Teguh Yono selamat saka kersaning Teguh. Aku iki demite ora mati ora apa-apa mesakake iki demet wedok lho, Truk. Apa ora duwe peri kemanusiaan? Nek lanang ora apa-apa, ha iki wedok. Kok sampe nake dhewe ora mesakake mbaya dinae urip. Iki kok tak. Wah, iso omong e. Ha ya iso kuwi buta wedok kok ora. Teguh Yono selamat Selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yono selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yono selamat saka kersaning Gusti. Aduh. Oh, tak dongani ya. Oh, ya ora apa-apa lah. Malah ra iso obah wis. Ukasane dibuang ning ngono kotak gorone iki karo ngene iki kok. Gong, arep tak gone ndi? Arep tak jukuk saripatine. Saripati dengkulmu mlocot ki ora. Oh. Gugu karepe dhewe. Kabeh para jin setan berkasaan padha mundur. Oh, ladal aku ingkang bakal gawe geger sane atiku. Ah!
Sapa iki? Pangling opo piye, Le? Kok sampean pangling karo aku ora pangling karo sampean. Monggo aku ora nganggo sandangan apa-apa lho. Sampeyan nganggo sandangan macan. Kok dadak takon iki sapa? Rasa sok ngowahi adat, Le. Kakekne Semar iki sapa? Sampeyan tindak ngendi-endi ditutke kakekne Semar. Kok saiki sampeyan arep mentolo karo kakekne Semar? Nun sewu lho. Ora kok jeneng aku piye-piye ora. Aku mengelingke karo sampeyan. Engko mbangane penggali kakekne Semar tatu mergo paman bilani karo Siwa Ndarawati malah ora lahir batin tresna karo sampeyan, sampeyan kelangan pamomong. Mbok dipenggali. Wong niate kakekne Semar kuwi apik, niate kakek Semar kuwi becik nyelametake negara Ngamarta aja nganti kena pagebluk. Aku malah sampeyan ngiri godha mergo ora percaya yen to niate Semar kuwi lahir batin tumus saka jroning batin sing jero. Terus tok godha cara kaya mengkono ya nek kakekne Semar ki lega, nek ora lega atine gelo. Piye gagasen? Wah. Anakku nggih anakku cah bagus. Antasena. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene anakku ngelingake kelawan wong atu amu Madukara. Siwa Ngamarta Bapak Njodipati wis lenggah ning Karang Kadempel. Wis, sampeyan manunggal wae ora usah dadak melu-melu perkara iki engko ndak ora mangan angkane gabul pulute. Iya nggih, ngranduku anakku Antasena. Pandra tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta ladal bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh lha kok jebul sedulurku malah ngayom marang Karang Kadempel. Ora bakal aku rucat saka wujud buta yen durung ngerti sejatine apa ingkang ginebeng dening Kyai Semar Badranaya. Antasena pripun? Liyane wis iso tak singkirke. Ya mung kari siji iki. Nek sampean ora ngendikake sejatine piye, buta siji kae ora gelem rucat saka wujuding buta. Mengke kula taksih matur sampean mboten satumut-tumut perkara niki, Ndara. Semar. Nggih. Oh, kowe basa karo aku. Kula nek mboten basa kuwalat. Kula nek mboten matur kanthi tata krama, kula kleru. Sebab apa? Merga sampean pepundhen kula. Saka ngendi kowe ngarani yen to aku pepundhenmu? Mboten sak nganggo bukti werna-werna. Semar niku arepa tuwa durung lamur. Semar niku arepa wis keladuk umur kula ning kula isih iso nyawang kanthi cetha. Mula nadyan sampeyan kanthi bleger kados mekaten menika kula isih iso weruh sapa to sampeyan. Ya mengimane sampeyan iku duwe panyakra bawa sing ora apik tumraping Semar. Ya mengimane sampeyan iku duwe pandakwa ingkang kurang kepenak karo Semar. Napa sing kula lakoni niku sejatine ming milujengaken
negari Ngamarta milujengaken negari Ngamarta saka bebendu ingkang badhe tumanduk saka welaking jawata ing badhe tumiba wonten ing negari Ngamarta tumuli kula mbudidaya sak saged-saged kula menika aweh pepayung saderenge Ngamarta menika kejawahan dres lampanipun negari Ngamarta. Yo. Ning aku isih duwe rasa tida-tida. Tida-tida nggih napa? Kowe nyuwun ngampil pusaka telu, apa ora duwe niat kowe bakal kepengin mukti kanthi ancik-ancik sarta kanthi dasar pusaka telu. Merga pusaka kuwi pusaka ingkang digdaya. Sapa ingkang kanggonan pusaka telu mau sayekti bakal Kang Cinipta dadi sang sinedya bakal ana. Sampeyan tau weruh Semar niku pengin dadi wong sak liyane Semar nggih. Sampeyan tau weruh kula niku pengin duwe derajat pangkat sak dhuwure sing kula lakoni sakniki. Mboten to? Kula niki sarwa nampa, kula niku sarwa sabar, sarwa ikhlas. Nadyan jarine piyai akeh sabar niku wonten watese. Ning nek tumrap Semar wong sing iso sabar sak teruse niku niku pepetinganing titah, niku mustikaning menungso, niku unusaning jalma. Mboten? Sampeyan dakwa kula mboten napa-napa. Ning coba kula tak nyuwun priksa apa ana contone, apa ana lupiyane, apa ana wis tau kelakone Semar niku pengin gayuh mukti sing luwih dhuwur tinimbang sing kula lakoni sakniki. Mboten tau. Mboten tau, Den. Kula niku nek gelem motah teng kayangan, kula niku nek gelem gugat teng kayangan, separoning Suralaya niku darbeke Semar. Ning kula moh. Lah napa to? Derajat pangkat kesugihan niku tumrap Semar niku mung semu. Niku mung kadonyan. Niku ora bakal iso digawa sowan ngersaning Gusti sesuk. Apike wong deduwe niku ya diratake karo sing wong ora duwe niku apik. Niku bakal malah iso dienggo sangu sesuk upama sak mangsa-mangsa ditimbali sing kuwasa. Nek wong duwe nyimpen bandane, nggih sampun. Niku ora kanggo gawe napa-napa malah ndeder dosa kurang-kurang bejane iso nguwasani marang batine menungso sing nyimpen bondo kala wau. Ning nek bondo kala wau diratake kagem ingkang betahake kanthi cara menapa kemawon lan srana menapa kemawon, tumrap kula niku malah becik niku malah apik. Semar niku duwe dhuwit sithik mawon nek tangga kula ora iso ngliwet kula luwung ora mangan, luwung tangga kula sing iso ngliwet niku pedoman kula. Dadi nek sampeyan duwe panyakra bahwa Semar arep ngapa-ngapa merga kedurungan pusaka telu salah. Luput. Dene sampeyan gegeki Semar tetep duwe niat sing boten prayoga, monggo mboten napa-napa. Sing jeneng wong urip ing alam padang menika dipun wenangaken nyakra bawa dhateng saminipun agesang. Ya mung tintingane apik apa ala. Nek apik niku saya becik nggone urip ning alam padang, ning nek ala sandhangane menungsa niku pancen nggih ngonten niku. Pun Ndara kula wegah nek kaya ngenten iki terus. Sampeyan kok dadi kaya ngoten to, Napa mboten iso menggalih kanthi nalar ingkang ganep, menggalih kanthi nalar ingkang genep? Awi wangsul kaya wingi uni ngempal wonten negari utawa Karang Kadempel, sampeyan kan kula ingkang gadahi kewajiban nentremke jagat sawigung lantaraning para Pandhawa. Muga-muga napa sing pun disasmitake dewa lumantar sinuwun Prabu Darma Kusuma mboten kelakon dumadi enten negari Ngamarta, Ndara. Luput, aku nyuwun pangapura mboten napa-napa. Apa sampeyan luput terus kula duwe rasa sengit karo sampeyan mboten? Apik-apike wong niku nek iso ngapura wong niku apik-apike wong ning ya ora iso sakdet saknyet.
Mboten wonten wong sing menehi pangapura wong kok sak det sak nyet sakal niku lahir batin ngapura niku mboten wonten. Ya kudu nganggo lumaku ning wektu, lumaku ning wanci. Saya suwe perkarane saya lali iso ngapura lahir batin. Ning syukur bage dadi wong sing iso ngapura lahir batin nggih nalika disuwuni pangapura niku apik-apike menungso. Iya. Tak kira Kakang Semar iso nglakoni kaya mengkono. Ngestunipun saged. Aku tak sumusul Karang kadang-kadang para Pandhawa nggone mapan ning Karang Kadempel. Karang Kadempel kula resikane, Ndara. Kowe nggo wadya balamu sing dawuh Iwang Pirun Jatimurti. Ning rak mengkon giri godha karo Semar to, lah kok dadi ancas gegayuhanmu menggo. Kowe dawuh karo bala balamu ndok wenangake mangan daginging wong Sukerta, pendak-pendak ana bocah Sukerta Karang Kadempel, mbok siksa kaya ngono. Ayo, mulai ora kowe. Bali nang Karang ning Dandang Mangore apa ora? Ora bali nang Dandang Mangore aku sing bakal ngamuk, aku mbala geni. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Arsa madangi jagat tuk mungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsu merat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung samukawi sampun paripurna. Ya, Kyai Semar lancar niring Sambikala. Sing wigati nir ing Sambikala menika ingkang langkung wigatos. Ya. Wilujeng kula inggih sak kanca mangge wilujeng. Kula warga Bapak Haji Muhammad Suhano ugi manggiya wilujeng niring Sambikala. Ya. Purnaning gati sura Sudira Jayaning Kang Rat suwah brasta kaping 8 Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih. Kula nyuwun pangapunten pribadi lan minangka wakil ing kanca-kanca menawi wonten kirangipun jer kula menika namung menungsa lumrah ingkang boten sampurna mila nyuwun gunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndara ya Semar.